Oleh baru, Wis ya? hah? Wis, Wis. tapi nggak oleh gitu. Iki mana tuh? Ya. Anu dong. Ya. Iki plebune apa iki ya dong? Werek galih iki tuh. Ah, ya, wis. Iya iki. Oh. Nah, wes kok. Oh. Janggare ya oke. Oke. Nah, jalurnya lepek tapi tuh. Ah, coba. Coba. Ora, Hah? Ora. ora asli lepek tuh. Oh, lepek. Iya, Oh. walaupun lepek ini ngandake tutukan tuh. Oh, ya. Iya, Oh. ora jalur ana tutukane. Ya, wis. Lepek. Pero, Yo, pilih gonyong. wah, bareng kene iki tuh. Wah, Wah, ane gek. wah ki remucu iki ki mabuk itu. Oh. Ampun. Bisa mabuk. Kalau Ana ngono sing sing berani itu. Ora brodol tuh. Apa? Iki ki mabuk. Oh, mabuk Iya, ya. kaya ganti Mulu. ulu manin Tuh, nom. enom arek nyandang ya iki Oh, tuh. oke. Urut, Ya wis apik iki tuh. Wis. Apaan? Jos, Mayan. iya. Wah. Ya calone ketoke oke nih. Ya. Wis. Iya tuh. Gebrake meneh. Iya. Oh. Ndak sore tuh. Ya wis, terus. Ya. Gebrake meneh. Wis. Lopot to lagu. Luput to. Wah. Jangan dari totokan tapi isih kalah itu. Nah, sekali jadi kecilin ya bebek tuh. Wah, Wis. moncat kae ora. Wah, wis. Iya iki lah. Apa-apa? Kumpae apa tuh? Hah? Jajal tak bandarane. Ya, ora den tandani. Tak bangunane ya tuh. Nah, terus sing rabi. Ya. Lan, kok ngawur? Buntale kan rokok. Oh alah, kleru ya tuh. Sebenarnya tuh. Balik meneh. Wah, kleru berarti tuh. Sitok ya. Kayaknya wis lerem gitu lah. Ya. Wis lorong. Oh, wis jajal tuh. Ya. Kemana ya tuh? Gebrake meneh. Iya. Kok gak bali? Iya, nek apik kena di rumah tuh. Ya wis. Wis. Ayo, gebrak meneh. Ayo,
Ya kan? Wah, ya lumayan ya, Dong. Oh. Iya, wis. Wis. Saiki kabeh mau penjual ora ono. Ya. Keburukan. Wis. Ya. Saiki awake dhewe bakal nagih janji. Ya, tangan. Rahwana Raja. Apa sih tadi penggalukmu kabeh mau wis tak lakoni. Kowe ya wis tak turuti. Saiki aku bakal nagih janji. Tutupne ana ing ngendi papan padunung kita bersama praktek wajah rupak mutiara kang bisa tak ketahui dunia. Weh, Wah, lah, bedani janji. waduh, Hah? remuk carane kau ini gitu. Priwe? Ambil nyanyi janji tuh. Oh. Awak gerak dipangan loh. Nganti remah-remah. Iya. Nah, padahal kabeh mau kan awak dhewe wis nuruti to. Heeh. Apa sing dadi penggawe wis pelaksana. Ya. Saiki basan tak kabeh janji. Malah awake dhewe wong loro sing bakal mamah-mamah. Mama. Yes. Saiki ngene to. Ya, priwe kan? Iki nek ora tak jaluk kanthi rute pekak bahayane to. Ya. Wis. Anteng wae to. Kowe aja wedi to. Ya, aku Aku ora sing wedi. ngadani. Rahwana Raja. Yen kaya mengkono, kowe wis blendani janji. Saiki aku bakal jaluk janjiku kanthi rute peksa. Yen kowe ora bisa nduduhake tanpa ana iki sadolane.